Asu iku. Maju maju dok. Mau kilo. Pedan. Asu. Siwang rene. Aku biar dadi yoga suwi mas. Ya, percaya ya. Dadi yoga Tangki nungki. Bobo Hari Pristiono. Amin. Wah, regeng suasanane, Mas. Saestu Anggih. butuh niku akan menjadi satu suri tuladan dan percontohan bahwasanya masyarakat butuh yang selalu guyub rukun sayek saiko kapti Nggih. duduk sama rendah berdiri sama tinggi tidak membeda-bedakan atribut pejabat ataupun masyarakat. Siap. Ini yang ada sinergitas di antara pejabat dan masyarakat yang menjadi satu percontohan seluruh desa-desa sekabupaten Kediri. Tepuk tangan untuk Bruto. Wah, hebat. Malah beliaunya Bobo Kades ki wis 3 periode loh, Mas. Alhamdulillah. Wis sukses cara anune wis finish. Amin. Ya. Saya nderek bingah Mas. Pripun? Nderek bombong. Pejabat niku yang kepengin awet, ojo mengidealis dengan apa yang menjadi hak kita sendiri. Tapi harus memprioritaskan bahwa bagaimana hak penuh untuk masyarakat. Oke pejabat sing klambine apik, sing gawe jas, dasinan, sepatune gilap, ning nyatane ya sik gelem mangan duite rakyat. Iya. Niki Mas. Iki wis mulai tertata rapi, Mulai Mas. niki satu percontohan. Kenapa Mbah Lurah Heri, beliaunya selalu Pak Hari. selalu awet mengemban amanah wonten ing pucuk pimpinan butuh sebabipun menapa? Napa niku? Tidak idealis, tidak mementingkan golongan tapi tidak mementingkan pribadi sendiri tapi mementingkan berbagai golongan. Iya. Niki Diayomi kabeh, leres. sugih miskin, asor lan luhur kabeh direngkuh dadi warga masyarakat yang Masya baik. Allah, penjan persani penjenenganipun. Ah. Sugih ya ora malih, penak ya ora gelem dangak. Akeh bondo ya ora pamer dodo. Gusti Allah niku seneng ngeten niki kalian umatipun. Berbagi kebahagiaan ora ndadak duwe pamrih, wong sedekah ya ora duwe arep-arep sing muluk-muluk. Tapi menjadi pimpinan desa itu harus mutlak bagaimana hati seorang rakyat untuk mensejahterakan masyarakat. Iya, Mas. Niki lho Mas. Melu ngomong to, Mas. Mboten sah. Sawake dhewe iki Mboten sah. serumpun sepenanggungan jare. Kersanipun mendel mawon. Sebabe Wong niku nek gelem ngomong, gelem guyu berarti nandake wong sehat. Wong ki nek gelem guyon karo kancane, gelem omongan karo kancane, dudoke yen pikirane waras. Nek wong kok ngadeg gawa mik meneng gak omong berarti wong lara. Oh, ngoten. Ngono lho Mas. Deleng nek panjenengan omonge banyu mili ora entek. Karena saya sehat, karena iya. waras. Mula kula niku bagaimana untuk bisa mengedukasikan sebagai pelaku seni. Iya. Kula sehat, panjenengan wit lenggah sonten wau, ngasto dalang, sulukan jejer nganti tekan bodolan lak kepenak. Iya. Sehat. Dadi Kok enek seniman, blangkonan, surjanan, jarian meneng ming lolak-lolok. Iki berarti perlu dipriksake. wong nggih. Ngono lho Mas. Kuwi sajane sindiran, Mas. Oke. Lek ngono ki ndak krasa lek disindir berarti saya parah. Ora kok krasa, ora kok parah. Pancen dagelan ki enek sing budek. Oh iya. Wah, sampean ora ngerti kok. Kabeh niku enten dalane dhewe-dhewe. Nek panjenengan ngendikan wiwit sonten ngantos wau, ngantos mangke dumugi enjang. Mesti jelas apa yang disampaikan, omongane akeh mesti bayarane yo akeh. Lumayan. Kula nggih ngoten meri kali panjenengan. Mula kula mencoba untuk berbahasa, berdialog, mula iso berinteraksi, pengen kaya panjenengan ben iso duwe kaya sing akeh. Oh iya. Nek meneng. Kuwi dicocokne karo lek meneng. Meh meneng. Berarti bayarane Wah, sithik. oh iya. Obah kuwi mamah. Iya. Ngono lho, Mas. Dadi ngono kuwi, obah mamah, obah entuk opah. Apa nek wong meneng entuk opah? Oh iya. Wong meneng kuwi gendeng. Oh iya. Ngono. Gendeng ra apa-apa sing bayaran. Lho kok bayaran pripun to? Lah wong sampean ki wong padha-padha sedulur Sinarawedi. Kok ya ora melu piye urut rembung apa piye? Ya Urun rembuk. Ya ngenteni wong ya jenengan ki sik bage binage. Lah terus? Sik jagongan, Klek kula nyelon-nyelong kok dikira aku ki wong sing kurang sopan. Ora kok perkara Ya mboten ora. sopan. Ya aku yo kalem-kalem ngenteni jedahe, ngenteni lerenmu.
Lek kowe wis kesel ngomong, ganti aku sing ngomong. Ngono lho. Lah saiki kula pun kesel, Mas Eko sampun kesel. Sampeyan karepe ngomong napa? Saiki cel omongne apa? Aku ya wis kesel. Loh. Lah ngomong apa kok kesel? Kesel iki lho. Lek iki mau ora omong rumah samu iki. Lah tapi kerja urung kok. Lah kowe keringetan, Mas Eko keringetan. Mas Kritik harus mengutarakan apa yang menjadi Keringetan apa mergo kerja wong iki sumuke kaya ngene. Iki ora ngerti. Hei, Mas Kritik wis ngendikake. Nggih, Wis nggih. matur tentang Mbah Lurah Nggih. Hari iki piye. Aku ya wis omong, saiki sampean ngomong Pak Hari iki piye. Pak Ari ya. Loh, lah iya maksudnya bagaimana? Lingguh lho. Loh. Iki mau wis penjenengan Mas Kritik wis ngomong to, Pak Hari iki ora ora Ya ini mboten sombong. Oh, ora ideal. Paham. Ora idealisme. Paham. Maksudnya sampean digeret, Pak. Digerek kirik Mas aku ya. Iya Digeret to lho. bahasa ngene kok ora ngerti. Yo sing ngalus no, bahasa iki sing Oh ngalus ini digeret. berarti posisine Mas Eko dirawuhke njur entuk mandat saka penjane Bapak Hari. Kuwi karepe sampean dipangku Pak Hari supaya Dipangku aku iki purel wis aku iki. Kok dipangku gendeng aja lho iki. maksudnya disuwun keringetmu ben Ya nyata persen. Angel aja. Omongannya mana? Mas rendah. ini Wes. yang rawuh ini beliau-beliau yang Paham. Lek kene iki sabaku 10 tahun kepungkur sabaku kene iki. kok sobore niki. Butuh ki sabaku kene iki biyen iki. Oh srawungmu karo Piyayi mriki. Biyen 15 tahun kepungkur rene iki bendina Mas aku. Dagel. Loh, sosialisasi. Kok masa aku ora mau. Sosialisasi nopo? Kene iki biyen pasar manuk, biyen. Pasar Kroto. Lah iya, rene iki manuk tok lho lha iki. Kok Tapi sing ah, wis yo wis. Loh, tapi Yang gini lalu loh. biarlah Loh, berlalu. tapi gini loh. Kemarin adalah kenangan, Eh. hari ini tumpuan dan esok itu adalah jawaban. saya paham. Dulu itu non sewu. Hmm. Mindset atau brand. Butuh niki non sewu. Ranutut sampean. Berarti susu wong ya. Mas, bahasa Inggris itu sekarang memang harus ada ekstrakurikulum di dalam pendidikan sekarang. Dulu tuh mindset orang tuh kalau sudah mendengar butuh Ah, itu non sewu. Ngriki niku non sewu. Saya paham bahwasanya kene iki biyen lho ya, biyen. Maaf. Nggih. Dulu tuh biyen ada lokalisasi, Bos. Tapi alhamdulillah setelah perkembangan zaman di sini masyarakat mindsetnya bukan lokalisasi, tapi di sini adalah desa sing gemah ripah loh jinawi, orang bedak-bedak ke sijiran sijine, warga masyarakat sing rukun ayem sejahtera. Amin, Oh, amin, iya. amin. Lokalisasi pun tutup, Bos. Tutup, wong Saniki- bojone. Saniki pun tutup, saniki pun online. Apa? Online. Aku tiwas bangga. Aku Ini ada Bapak jajaran TNI, Polri, beliau-beliau yang berkompeten sing Gini loh. nyapa? Online tuh ngon sewu. Kalau sudah kita berbicara online, selagi kita tidak mendownload aplikasi itu, just kan aman toh. Aman. Ya ora? Iya. Ya ora? Aku ora tau mudeng kok. Ora paham kowe. Aplikasi ijo micet ra roh kowe. Open BO ora mudeng kowe. Ngono lho. Anu COD to? Open BO. Biyen saiki ngono kuwi. Ning non sewu, sekarang sudah bersih. Alhamdulillah. Sudah bersih, butuh menjadi desa yang aman, damai, sejahtera. Pak. Indah. Indah. No. Keindahannya ngeten iki butuh, Bos. Enek turan siji dek wingi. Hmm. Ya kene ilang turah siji ya dirabi iki lho saiki. Lebih matamu. Ya. Bojomu. Iya pancen bojoku mbiyen cah kene. Asli mriki ngoten Waduh. lho. Tapi alhamdulillah, Bos. Hmm. Pak Hari, makasih Pak Hari. Non saya walaupun astane lagi sakit, saya berdoa mudah-mudahan cepat sembuh Pak Hari. Amin. Ini non sewu ini yang bisa dinamakan bahwasanya perjuangan beliau sebagai Bapak Kepala Diesel. Bapak Kepala Desa. Ini prioritasnya pengorbanannya demi warga masyarakatnya. 3 periode ora gemen-gemen loh, Bos. Iya. Tidak Biasanya waktu tuh- yang pendek. Iya, tidak waktu yang pendek. 3 periode ini 15 tahun. Kalau satu periodenya tuh 5 tahun. Tahun. Lah, 6 tahun. Lek 6 tahun berarti kan 18 tahun. Ada perpanjangan 2 tahun. 2 tahun berarti hampir 20 tahun. Kalau kita bisa menganalisa banyak warga masyarakat, banyak pejabat desa sing nuwun sewu sok-solo ngonyol-ngonyol pengen dadi dijokne, pengen-pengen sekolah Pimpinan. didawakne jabatane. Tapi beliaunya sudah terbukti bahwasanya kepemimpinan beliau itu baik, ora sandadak nonyol-nonyole ning sudah dipilih oleh warga masyarakatnya. Hebat, tepuk tangan untuk Bapak Hari. Hebat, Bos. Kowe kok dengaran penemumu apik Loh, le?
Iki realita. Kita Apa? itu seniman berbicara realita. Apa Dan dulu bila- satu bangku gitu sama Pak Lurah? Ya ora mungkin aku dadi lurah, wong aku nyalokne guru kunci maite demo lingane. Maksudnya itu satu angkatan, satu lete. Ya saya paham lah kalau Pak Hari itu sebagai lurah yang bijaksana itu Pak Hari. Oke. 3 periode ora gege mongso. Biasa nih, sosok seseorang yang mempunyai jiwa politik itu mempunyai ambisi bahwasanya jabatan yang lebih tinggi. Biasanya ngono. Nggih. Eh, Gayuh lintang. Iya, iki logika. Biasanya iki lek wong sudah Prestasi. berkecimpung di dalam dunia politik, Hmm. itu biasanya ingin meraih sebuah politik yang lebih tinggi. Di atasnya. Mbah Lurah biasanya kadang-kadang pengen jadi camat, Camat munggah meneh. pengen jadi Sekda. biasanya sektam. Kalau camat atau sektam mudun ya. Camat sekda. Kadin ngono Ah, ya. ngono. Tapi alhamdulillah beliau tidak mempunyai ambisi dalam dunia politik. Wih aku ngerti kok Mas Sarah tujuannya iki. Pripun? Arep diwerehne ning aku iki aku jane sadar kok. Karepe bar lurah terus karepe dadi bupati ngono to masamu to. Loh aku rasa ngomong awakmu sadar loh. Arepe ngene kok mlipir-mlipir kok camat. Ini Lek kok camat bahas ki Mbah Lurah. bar lurah ndak iso. Aku bahas Mbah Lurah ki lho. Bar lurah ki ndak iso ning camat, mergo camat ki PNS. Mbah Lurah itu Lek sektam. Mbah Lurah Sektam. mlayune ning DPR utawa bupati. Ngono lho. Jabatan politik. Lah kowe iki mbok langsung ngono iki Mbah Lurah ora pengen muluk-muluk. Beda karo iki arepe ngene lek angel kok eram. Wah, angkungamu. Kaya tersinggung. Aku tersinggung, Mak. Loh, Nuthuk lor kena kidul. seniman ki harus perasa, Mas. Nggih, nggih. Dadi Loh. kalau disinggung mak nyel. Rasane kudu Rasane, kritis. heeh. Iya, iya. Loh. Nyatane aku mbiyen yo njabat 2 periode terus arepe ngancik ke atasnya. Lah. Terus ndak dadi. Ya toh, arek kok nggih bahan to kuwi. Loh, ora. Ini bahwasanya kita bisa memberi suatu contoh yang hebat. Ngono lho. Contohnya lagi. Heeh. Contohnya. Iki tak contoh nyatane aku yo ora maju, nyatane wis 2 periode wis Mbah tutup. Lurah 3 periode dan warga masyarakatnya sejahtera. Amin. Iya lah. Ya. Iya ora. Bangun desa. Bangun desa. Ketok infrastrukturnya ya Jelas. Tidak ada diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Masyarakat sing etan ya makmur, sing kulon ya makmur, sing lor ya makmur, sing kidul ya makmur. Itu insya Allah itu yang akan Amanah. diprioritaskan oleh warga masyarakatnya. Oh iya. Tuh, itu loh bos. Pak Hari. Ah. Pak Hari ki lek basa Indonesia, lek basa Jawa ini dino. Oh iya iya. Heeh, dino. Hari ini ya dino. Dino. Mulai saudara ini Pak Hari. Haki harapan ke depannya setelah beliau itu lengser menjadi lurah, insya Allah generasi penerusnya akan meneruskan program-program terbaik untuk warga masyarakatnya. Tongkat estafetnya Harus ada. Oh iya. Rino wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ki lho. Wah, Mau sik meneng. Ki nek kadung ngomong ngene iki Wes to. Pokoke batas ana, mik sak jam tok pintere. Engko bar kuwi goblok neh. Pak Ari, ora usah diteruske ya. Pak Ari ki garwane Bu Lestari. Lek Lestari, Bu Lestari uncek ana. Oh, aja no kampungi Pak Hari aku. Lho. Lek belum tari tahun cai brio. Maksud lek Pak Hari ki mang kan hari ki piye terus kok omongne Riki piye kok terus saiki lek Bu Lestari ki jerone piye deloken. Ngono lho. Wong jerone bojoku ora tau tak delok iya. Maksudnya ki di dalamnya Bu Lestari itu enten nopone. Usus. Iya ta, Domi balik goblok. Oh, Neh. oh. Mau kaya pinter-pinter. Mek gedak kok. ngono. Makanya tak wei kesempatan. Maksudnya Mas Eko, Bu Lestari itu sama dengan Pak Hari. Sama-sama kamu maknakan. Ya. Makna nama membawa doa. Ya. Nah, itu Bu Lestari itu apa? Ngono lho. Lestari. Lestari. Les. Lestari. Les menika saka tembung Nun Sewu. Les ki lestari widodo ing sambikala. Oh iya. Ana gandengane. Gandengane. Taki tatak. Dadi wong wedok ki kudu tatak karena persamaan gender itu sudah diterapkan. Emansipasi. Emansipasi. Lestari. Ri. Riki ringan. Tegese ringan. Ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Bu Lestari sebagai lurah ora dekepno ning omah, ning dadi kebutuhan masyarakat duwe gawe, beliaunya tetap hadir. Ya, Alhamdulillah. sebagai Sebagai ibu lurah. Ibu Lurah lan ketua PKK. PKK. Bojomu Loh, dadi bojoku ki termasuk anggota PKK le Bu Lestari lho, Pak. lho. Seminggu ki PKK ping 5, Pak. Weh, Lah ya kudune 1 minggu 1 kali atau Iki 1 ping bulan 2 kali. 5. Sampai aku pogel. Heeh. Mosok PKK bolak-balik aku yo. Terus mbok omongi bojomu. Bendino dipekek-pekekne aku yo. Kowe kok tak tunjuk tenan.
PKK yo bendino kok PKK terus. Wah, kesuwen lek saking kerepe wong Jawa kan pekek ngono. Saking kerepe PKK ngono kuwi. Layak bojone ra iso mlaku kok iso. Sama ku ngesot ya. Omongnya saiki rada langsing bojone Mas. Wis langsing. Bojoku gedhi Pak biyen. Bu Lestari itu percontohan. Bulesari. Penjenengane beliaunya anu Mas rada geram Mas mau. Oh niki mau nggih. Mboten enak badan. Insyaallah enggal dangan Pak. Amin. Lara niku gampang. Piye, Mas? Lara niku gampang, sing penting dhewe ikhtiar budidaya lan ndedonga marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bojo kula niki ya lagi lara Pak Eko. Lho. Nun sewu. Loro jero apa loro njaba? Coba Pak Eko. Niki nun sewu ini sudah ada gejala-gejala stadium 4 iki. Lho njaba kok teko stadium to Mas? Stadium 4 Pak. Apa kuwi? Apa iki? Lara udun. Tak sampean ki tak rungokke tenanan terus dimirengke piyai kathah lho. Iki parah wis gedhi mlenos gedhi. Sak ndok kasen lho. Gedine iki. Lah wong lara ubun. Seto. Udun kok sak ndok asin terus matane udun sepiro? Giyedi bos. Sakmene lho mentek lho. Linggo ora iso Pak. Linggo saiki linggo ra nggih bokong. Ngendas akrobat ini. Kok sik ki nyuwun pirsa Pak Eko. Linggo iki. Udune ki lho matane sak Gedhi. pira? Matane sak pira? Matane iki sak dasmu. Apa Kok yo rumah sakmono ki lho saya, kok iso. Udun. Ora pangapunten. Nggih. Secara medis itu lah kamu cepet ndang ditangani. Ya sudah dong, saya itu sebagai pria yang sigap, suami yang sigap, langsung soremu tak goleng-goleng dokter. Masya Allah. Wes, Ketemu. wes ketemu. Jare Jare doktere lara apa? Dokternya sehat. Lho. Piye to bocah iki? Jarene lara. Lah iya bojoku ki lara. Terus? Soremu tak goleng dokter ngono lho. Lah iya jare doktere lara apa? Dokternya sehat. Piye to Mas? Sing lara iki bojoku teko dokternya lara apa piye to Pak Eko iki? Sing Jajal- lara ki bojoku. Lah iya. Lah iya. maksudnya Pak Eko ki sampean pun mriko. Wes. Terus ketemu. Ketemu dokter. Kali doktere. Wes ketemu. Nah, sing dimaksud Pak Eko Lah, jare doktere lara apa? Dokternya sehat ya Dik. Sing lara bojoku. Ngono lho. Maksudnya ki ora kok terus larane dokter ora. Dokter iku lho omong apa wae. Oke wong rong dino rong bengi karo bojoku kok. Kowe kok tak tapuhi lambemu lho kok iso. Ngene iki yo didelok to kok iso. Oke. Sek. Tapi alhamdulillah pun pelop anu akhirnya diobat Pak. Karo dokter iku wis salep engko lek wis ngono dioles-olesi Mosok salep to. salep. Mosok yo ora nek Ya nempel karo kapsul loro. Kon ngombe sedina ping 3, isuk loro, awan loro, sore lore. Dadi iki bleset meneh. kupingmu bosok lan. Ora kok bosok. Rungokno lho. Lambemu sing bleset. Lah iya karo dokter diwehi pil karo kapsul. Dua jenis. Dua jenis kon ngombe sedina. Anjurane kon sedina kon ngombe ping 3, isuk loro, awan loro, sore lore. Pangapunten Mas. Kok yo. Sing bener ki isuk loro, awan loro, sore loro. Lah iya to, isuk loro, awan loro, sore lore. Isuk loro, Loro. awan loro, Awan loro. sore loro. Sore loro lah Nah. ngono lho. Sore loro. Akhirnya mbok olesi. Olesi lek bar diolesi kon Pas motot. ndi Mas? Pas ngentine? ya pas cengle kene. Ya udune kene lho. Mbok urep ke. Iya tak urupne tak olesi stet. Lho, mbok olesi lak kena katoke no. Ya karek tak plotot ngene. Mbok ploroke Mas. Ya. Masa, lah pokoke bojomu lak wireng no kuwi. Kowe karo kok bojomu. Kowe karo. Ora, biasane. Layar saiki katanya dredet kabeh plorot. Loro masaku. Oh, iya ting nek Pak kowe. Terus akhirnya mari yo Mas. Mari akhirnya kon ngoles-ngolesi bokonge karo udune. Bar ngono kon mlotot matane ben metu. Terus? Akhirnya bojoku tak oles-olesi, baru tak lumahne matane tak plotot. Saiki Oh, sembuh. saya mau PC gini stok ini. Astagfirullahaladzim. Sampean ki 2025 kok ora cerdas ki pripun? Ngapa to jane iki yo? Dokter ya ajarane kon mlotot matane ben metu. Wis tak plotot. Dimaksud pi kon mlotot nggon jero udun nika enten motone. Udun nek motone lho. Udun ki angger nek wis diplotot jerot motone metu udune kempes. Berarti udune nek motone. Ning ndi kon udun enek matane. Ngono ning pasar Sambi gawe nek bakul kacamata udun ngono. Kok cilik no riben. Iki kok omongane kon. Terus kayak ya Mas. Mah, Lho, mlaku-mlaku karo guyon. Tetembangan sindes-sendunan. Tetembangan iku isone sinergi. kok mergo syukuran ki sini mek seneng karo seneng. Ngono. Saged nembang to? Oh iya no. Karena ini kan syukuran. Oke, yo. Ya paling tidak ben saya barokah. Oke. Ben saya berkah. Hmm. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek wong sing saka sapa kersa selawat niku bakal ditambahi nikmat.
Amin. Ngoten lho. Raketang sithik ya ben krana enten nikmat, bengi niki lak ya ngentekke ragat. Nggih. Pangajape ben slamet donya akhirat. Amin, amin, amin. Nggih. Ngoten. Yo. Cobi aminor e Gus, cobi Gus. Aminor. Oke, iki aku wis ngene iki. Pak Adi sehat ya Pak Adi, Ibu sehat. Pak Kapolsek, sehat selalu Pak Kapolsek. Kayak wis akrab sama Pak Kapolsek to. Pak Kapolsek mriki yaine sik mudhun. Sambi iki Kapolsek Sambi ya. Pak Agus. Pak Agus. Komandan. Masya Allah ya. Anakmu jare mlebu angkatan dengi. Ya ning Polsek Sambi kene. Polseknya polsek keras. Keras. Lah iya ning Sambi terus kono dicekel ning kono rono. Loh, kok nek sambi kecekel terus digone keras ki lho. Nyopet anakku nyopet. Matane. Awur ewe. Tapi Pak polisi itu paham dengan undang-undang, paham dengan dasar hukum. ya yo ora paham nyapa Nek dadi polisi. anakmu nyopet, kuwi nek cara digoleki secara hukum KUHP, itu paling tidak 363. Nyolong ya? Iya no, 363 atau 362. Kuwi padha karo pencurian. Iya. Ngono. Apa beda, Mas? Non? Kok pasalnya kok loro? Loh iya ada 2 pasal, biasanya diambil siang atau malam. Oh, Ngeten iki kaya awake dhewe. Maling nek sing malam yo. Wen. Iki maling mau skincare jadi. Iki ora gelem sinau. lek nyolong awan ngono kate pasal apa, Mas? Biasanya nggih 362 nggih, Bos nggih. 362 bisa. Oh, Lek bengi lek bengi 363. Wow. Ngoten. Lek sore Ah. 521. Apa kuwi? Pakan pitik. Kan gerucuk kuwi lek matamu. anu pasal pencurian, lek judi, Mas. Judi itu kalau nggak salah 303 KUHP. Leres. Leres Dan. Iya, Oh itu. Awake dhewe ngeten iki nek diceluk. Kok ngerti to, Mas? Kok nganti awake dhewe mbleset kadung napa Mas BP. ngerti pasal-pasal kok ro. Loh, Apa lo tau di penjara iki yo. iki lho sing nebus. Nganti saiki ra mbok sahur no. Masa tak bicara tenan, Mas? Uang Tahu. Mas, ngene. Apa judi? Judi biliar, Oh. biliar kecekel. Ah. Akhirnya neng Surabaya, Hmm. neng Polsek Mendut. Ah, mendut, polsek mendut. Lho ini lak bangga, aku rutan kelas 1 Jawa Timur lho. Hmm. Medaeng lho. Raine apa? Ora iki serius, takut tenan aku. Berarti iki kecekel ning polsek mendut, Mendut. terus Akhirnya dilayar neng gone di sini Medaeng. Medaeng. Medaeng, telung wulan. Ndak kok endangi. Tak endangi bos. Hebat, dulur. Oh, Piye sik kok posisi kok endangi? neng jeruji. Ah. Terus mirang-mirang ke Adi. Kone yo ndak gawane apa-apa. Wis to mbok teko iki malah privasiku malah di. Loh, golek-elek. pengalaman lho, Mas. Lah dhek ngonceki aku dadi bupati kae bolak-balik kok. Aku yo pengen terus pengalamane kok. Oh, terus piye, Mas? Sejauh itu kalau sego padang aku. Oh, ora ngerti. Apa ndak dijatah ning LP, Mas? Wong iki nek Jatah. wong iki nek ora tau ngaji kaya sampean. Lek anu ya, tak wae dhuwit ya. Ah. Iki tenanan iki. Ah. Dilebokne ning kolor nih, Bos. Ah. Ini dilebokne ra ngono kan dicuki koncone. Ah. Biyen iki, biyen. Ah. Wah, nomor akhirnya di Medaeng. Ah. Neng rutan kelas 1. Ah. Wah, jos ya. Wis, Jos. Jose piye? Uru. Tanganane mek kacang karo kangkung tok. Ah mbok nembang mawon. Iya, selawat piye, selawat. Iki mung selingan. Liku-liku kehidupan itu beda-beda, Mas. Pangapunten. Bersih dari kriminal. Aman. Kowe- golek SKCK aman. Sampean boleh berbicara seperti itu. Yen mirengke para dawe arim ulama umarok budaya. Uang ki akeh lho saiki. Yang berpredikat sok kala apik ning nyatane jerone elek. Sok kala ngaku kiai ning nyatane ora kaya kiai. Ah. Sok kala kowe ki iso ngaji ning ora ngerti kitab. Kuwi akeh. Mula wong kuwi aja sok nun sewu. Wong elek kuwi sok kala iso duweni penemu sing apik. Ning nek wong apik kadang urung ngerti penemu sing apik. Ning sok kala penemune sing elek karena punya tendensi. Kowe ora ngerti Raden Mas Said biyen kepiye. Nun pangapunten ki tak jikuk jeru tenan ki crita ki. Ah, Mas. Raden Mas Said nalika semanten wonten babat alas wana apa kek? Wana warta. Alas roban. Anak alas Ndonalaya. Kuwi mbiyen kaya ngoten leh dadi wong nakal. Ah. Begitu insaf pikantuk hidayah, Dadi. pikantuk wasilah, entuk wejangan, nyatanipun ya iso menep, madhep tawaduk tawakal, kusuk anggenipun manembah. Kula mbiyen kecekel ning jero ora tak nggih sing rena, tak nggih
ngibadah, tak nggih ngaji. Terus akhirnya Raden Mas Said mang dadi wali songo ya. Dadi wali songo Sunan Kalijaga. Kanjeng Wali Songo. Nggih. Oh iya. Kuwi lho. Wong dapurmu bandene Sunan Kalijaga iki. Sunan Kalijaga ki ngerampok, maling, brandal, hasilnya didum-dune wong sing ora duwe. Lah wong dapurmu menang 30.000 ndelik lho. Wong tuku rokok ya utilan. Lambemu. Lambemu nek ra ngono ora ndek paitan, iki ngedol pitik kok iso. Bangsane. Ayo Mas, minormu sak pinten cobi. Alhamdulillah. Derek panjenengan. Melu. Aku piye? Aku selawatan Mas. Ora selawatan. Oh. Sidi tok sing selawatan sinden-sinden sampean karo aku sing nembang sing becik. Sindene disiapke miki. Sindene. Ben kabeh entuk manfaat. Lho. Ngono. Yo. Sapaat. Cobi kuwi. Ya. HP-mu dipateni, yaene mosok wianan karo malaikat Israil. Yo, nah. Ayo. Coba. Aminat. Enduk. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah calon hajah kabeh. Amin. Ngono. Ki engko nek nganti dadi Berarti hajah, sampean tak sampean nyusul bojoku. Mergo bojoku ndek iki ya ngulon. Wah. tindak Madinah Mekah. Nek Kertosono. Tak culek mripatmu lho kowe iso. Ki engko nek dadi hajah kabeh jenengmu diganti Widden. Apa kuwi? Ibu hajah Widden. Apa kuwi? Entuke dhuwit saka leh nyinden. Oh, Widden. Widden. Sampean sampe iso munggah haji ganti jeneng aja Pak Haji Eko. Haji Sokeh. Apa kuwi? Sokongane wong akeh. Oh iya, iya. Ngono, Tangkap Pak. orang-orang Nah, begitu. kuwi kudu dipasne. Coba. So, Tak pasalna bismillah wa bil akhir Rasulillah wa kulli mujahid Hidilillah bi ahlil bariyah Allah wa kulli mujahid. Hidilillah Musik siap. ahlil bariyah Singkat. Allah Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah Astagfirullahaladzim. ala yasin habibillah salatullah Allahu Akbar. ala yasin habibillah Pak Lurahe asmane Pak Hari. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Pak Lurahe asmane Pak Hari. Allahu Akbar. Pak Lurahe asmane Pak Hari. Astagfirullah. Oh, ndase. Wong dijak. Nyapa to kok nembang pengen kok iso. astagfirullahaladzim. Wong jenenge nembang ki paling ora paring pangalembono lewat Lebih mengena. ya lebih mengenaki. Ya didelok-delok situasine no. Oke. Oh iya, rumah Bar kula saku. terus panjenengan, kula terus Mas Lutu. Oke. Sopi. Aku piye? Anggah piye-piye. Aku iku ora ero dak di improvisasi. Kula to HP niku aja sing disimpen ki barang-barang sing ora apik. Lan. Ngoten lho. Dalang nyepres kabeh. Gila. Aku tak pada sana ya, Mas. Apik lho kaosnya biru, Mas. Kowe tok gagah e. Gagah apa malah koyo juragan ndok asin. Ayo. Pak Lurahe asmane Pak Hari. Rino wengi tansah memuji, tansah memuji. Sregep salat lan sregep ngaji. Insya Allah akeh rezeki. Sregep salat lan Sregep ngaji. Insya Allah akeh rezeki.
memimpin di desa butuh suasana tetap utuh. Iya. tetap utuh. Sik hop, ngono ki terusno kok lali ya. Wah, Cangkeme nerane cangkemku ya. lah kok malah guyu 2 kali. Nembang ki nembang dhewe rasa guyu. Nah, Sing guyu ki ben sing nanggap. Aku ora guyu manten raiku kaya wong guyu lho, Mas. Wah, aku iki kelejingan oleh guyu. Ya, desa putu balik. Melangin. Ojo cengengesan lho. Ditanggap cengengesan. Ayo, balik. memimpin di desa butuh Semoga desa butuh tetap utuh. masyarakat tidak pengaruh Pejabat ya ora angkuh. masyarakat tak mungkin pengaruh Pejabat ya ora musik ya Salatullah Salamullah Berhenti di depan matur suwun penonton sedaya. Matur suwun penonton sedaya. Oh, enak. Matur suwun penonton sedaya. Ndang nembang kok. Kok malah ugal-ugal kaya dolanane anakku. Sing nembang kok Mas Klitik. Aku ganti aku. gantian nanti sini di depan saya di belakang sampean di tengah Oh, nanti malah. sampean di depan saya di tengah ini belakang Nggak nembang kok. Ngono iki omong kok. Biasane Mas bar Klitik iki, terus aku. Loh, Delokan ngono lho. Sini aku sapa? dioplos Didelok mau film mau piye? Wotos ya. ah, sabar Masa toh aku- sabar Sing ning ngarepe aku. karo wong tuwek ki sabar karo biaya sepuh ki sing sabar Matur suwun penonton sedaya. Ingkang sampun tindak ngriki. hop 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 Prok. Sedaya duduki. Saya suyuk saya kopok nah. Loh. O ki ya Oh, o. nah. Purwakanti ki o. duwe lingga salin Nah. para Ngono lho. Hapsara Hapsari. Hapsari Betara Betari. Dewa De. Pi. Nah, rempelo Sekilo 15.000. Ini banyak lamu ya. kuwi tekku. Ya. Matur suwun penonton sedaya. Ingkang dinten niki sampun kersa. Ya. Nimbali dalang piye kok. ingkang ngasta nggih budaya Nimbali dalang ya piye kok. gelaraken namine budaya Matur Alon, suwun dateng Pak Polisi. Ingkang sampun Sampun nyapa? Napa? Sampun nyapa? Nyapa? Sampun Eh? nyapa? kersa ngriki. Ya, kersa ngriki. Kula jok kluduk saged memuji. Insya Allah kathah rejeki. Insya Allah kathah rejeki. Lancang nggih, lancang. Matur suwun dateng tukang diesel. Ingkang sampun boten dusel-dusel. Sel to. Iya. Tuh. Hop hop. Jajal, iki kudu cetha lho. Iki improvisasi lho. Improvisasi spontanitas aku ndak harus tenan iki. Kan yo support, mendukung juga toh. Iya. Matur suwun dateng tukang Alon, alon. diesel. Ingkang sampun
mboten dusel-dusel. Oh, tegese leren ning kono ora ndelok. Heeh, ora dusel-dusel ning Kula ndongakne muga mari kesel. Insya Allah atine ra mangkel. Tak ndongakne awak ora kesel. Insya Allah atine ra mangkel. Matur suwun eksis laundry. Oh, kabeh terlibat ya? Iya. Oh iya terlibat, Exis Laundry. Ora mikir Rino wangi. Lah nyambut gawe apa mikir Rino wengi? Iya. Terus nih Rino wengi. Rino wengi. Terus, ayo. Rino wengi. Kowe ya bingung to. Aku bingung. Kowe ya bingung no Ya. iso. Ngono ngelokne Mas Aki, iko. Yo kalem-kalem. Kalem-kalem. Gak iki langsung nyapa kok dadak pikir. Ayo. Ayo jajal balesen Mas. Iya, Matur udah suwun tukang eksis laundry. sing ora mikir Rino wengi. Lah nyambut gawe ora mikir Rino wengi. Ayo Mas Luduk. Penontone do ndelok mriki. Aja lali nyucekke klambi. Iya, Penontonnya. Matur suwun Dokter Gigi Winardi. Kok sing mbok golek kirana to? Wah, Bu Winarti. iya. Matur suwun Dokter Gigi Winardi. Winarti. Mugi-mugi saged nembel gigi. Gigi krowok ditempel. Iya. Iya, nembel gigi. Pinter, cerdas kayaknya. Pinter. Ngobati warga masyarakat ngriki. Insya Allah kabeh mesti mari. Loh, aku iso. Iya. Ayo jajal. Matur suwun karo bakul jeruk. Kene kono enek bakul jeruk kok. Ayo. Kuwi dalang kok ndi terusan kok ndi. Kabeh apa ya di Oh, terlibat. dekati no iya no Dirangkul. awake dhewe karo bakul ki ya manunggal kok. Silaturahmi. Matur suwun Hei, iki karo nek nganti bleset potong 200. Oh, karo bakul jeruk. Ayo. Ya. Silaturahmine apik saben pedhok. Karo kanca kabeh mesti matuk. Dienyang pira wae piyantune manduk-manduk. Isa. Matur nuwun dhateng sedaya bakul Pak Iko. Ayo, bakul ya lagi. Tindak riki ora mikir mikul, ora mikir mikul. Isa. Ayo. Cara dadi pikul ora dipikir. Rono rene kabeh seneng kumpul. Karo bojone ben-bengi dirangkul. Rono rene seneng do kumpul. Ayo bur jumeneng bur. Rezekine karo bojo ya dirangkul. Wonten sinden namine Mbak Puri. Sinden Pak Eko cantik sekali. Awake apik tur merahati. Ini memang dambaan hati. Awake apik tur merahati. Ini memang dambaan hati. Puri, jawab Pur. Derek ke dalange Mas Eko tanpa musik. Yo, dicoba kecerdasanmu, jajal. Derek ke dalang iki Eko. Dalang ki eko piantune bloko. Yen disawang awake dawa. Lek awak apa nek dawa? Lek dawa liyane no. Awake ombo. Lah iya awake dawa iki dhuwur kae. Oh, iya. Yen disawang awake dawa. Bareng ngadeg kaya buta. Cangkem kluthuk. Ku kok musik goting nih. Kowe kira karo aku kok cerita sentimen iki jarine apa to, Duk? Kowe aja sembrono lho, kok koyo rumahsamu. Kayak gila. Kok rumangsaku kuwi Kok piyaine gagah pideksa ngono lak penak. suwe-suwe kok marani gading nih lho. Napa? Wong iki sabar-sabare wong iki enek watese, Mas. Ngono. Aku ngene sik lungguh iki sik ngajeni sampean. Sampean butok-butokne aku nih jauh rumangsamu. Lho mek guyon nyapa lho awakmu nesu. Lah awakmu nesu berarti awakmu sadar. Guyon iki enek watese.
Ning ngono ki jenenge privasi. Dalang karo dagelan ki ngono lho. Lho, lek pancen serupamu ora kaya buta nyapa lho, Su? Lho. Berarti aku singgung mergo sampean persis to? Lah iya. Lah, kok sango ora? Yo. Kayak buta. Lah kamu ndi ngoco yo ora? Heeh. Sango ora. Kaya padha ae mangsane kok iso. Nika dipun manfaatke. Mane dimanfaatke enteng nenti niki. Heeh, puri. Sil bang Pur. Coba Dek, Ayo, Bu. pelak Mas. Rada digawe jengkleng saiki, Nduk. Suwi ora gawe bawa caping gunung coba-coba. Selindro nyongo. Oh iya, slendro. Sorry ya, Bos. Sorry. Akan melu. Jane pelok ya ora apa-apa ning penak regeng selindro. Nah. Lah puri ya anu dua no, karo iwang no, karo iwang. Aja iwang Nduk. Aja karo iwang. Iki tak bagi dhewe engko. Iki ben janda baru engko. Wah, aku seneng lagi nembang janda baru. Kowe lah dalah. Iya. Wah, Ah. wah gawedi ya niki ya. Jare senenganmu sing gedhi. Iya sayang. Iya. Oh, iwang mbok gedhe kaya ndek ngono malah udah. Ya. Nek gedine wong wedok, nek gedine lemune wong wedok ki aku ora samar. Nek gedine wong lanang, lemune wong lanang aku samar. Apa, Mas? Wis engko tak kabari. Oh, iya, Mas. Oh iya nek wong wedok gedhe lemu gak was-was, gak kuwatir. Wong lanang ki nek gedhe lemu kuwi mesti kuwatir. Manuke cilik. Mosok ya tur teh. Kare sing takon jenengan. Ono iki mbok aja tur teh ngono. Anakku lemu, Mas. Oh. Mulane tak nggih contoh anakku kuwi ngono. Ya Nduk. Kowe urung ngeroh, Bur, meneng Bur. Guyu-guyu. Kowe guyu-guyu penasaran piye? Kae urusan kok. Sir nyatakne ketoke Mbak Puri iki. Ndak iki gandengane Mbak Puri karo Mas iki bener ya gandengane ya? Benar. Kula kali Mas Liti. Yo, Sinten Rien? Barang. Itu apa? Sini. kamu. Oke. Saben Anget lak tombok kesel to, Pak. Siap dan. Nyawa Ngono, Bos. Energi. Coba sekarang Saiki. giliran kamu ya sayang. Giliran aku. Nanti apa itu posisinya seperti Puri tadi ya? Ini ya. Agak jengking gitu ya. Ya. Pakai mencolot apa tidak ini? Kamu diam aja yang Diam cor aja. saya. Oke. Ah wedok mencolot malah koyo jinglot. Lha variasi. Oh, variasi. Variasi kayak mobil. Ini ndak monoton. Monoton. Iya toh Mas, lah aku lek mek meneng ya sampe seneni. Monoton kuwi nek budal dhewe gak gawe kendang, gak gawe gitar, kae jenenge monoton. Kuwi jenenge. Kuwi jenenge keyboard. Ayo. Guyon ya wagan. Terus sing dibayar iki yo guyon iki yo jenenge gitu. Kuwi nak aku. Biasane ngono ya aku lho sing Puri kok. Ya. Kang. Bang. Oh, senten ana aba-aba saka gandengane iki lho. Semangat iki gini, Dok. Semangat. Kuda-kuda ya Mas. Stop menengok. Iya. Iwang ku jengdang pakai ngomong. Yen Mas. Ngomong gudak-gudak. Biasa. Aku kok mesti. Ini sabar. terlanjur minum obat tadi. Obat Obat apa? apa? Mas? Sorengat. Apa Apa itu itu? sorengat? Sore diobe isu jengat. Semangat. Oke. Yen memaja among karo janur Mas, awas. Ayo tuh. Ayo ndang mencolot kok iso.
Piye to, Mas? Lah kok ora sida mumbul? Lah iki ape? Bojoku ape ngendok ya? Iki ancang-ancang memberi kamu peluang. Memberi kamu waktu. Ngepas nih, ngepas. Kalau istrimu sudah begini, kamu langsung wek. Wek. Anu bangsong ya. Ayo. Satu lagi Mas Putu. Lagi Mas Putu. Tambah Mas Putu. Lebih keras, lebih bagus. Wes terus. Ini lah nyeneng kita. Penak, Mas. Penak, Mas. Loh, ya asik to, Bos. Pengen? Sini. Dapurmu kok malah nyeluk ya aku. Ya lek pengine pengen ning ya. Loh silakan kan. Loh, aku iki tuwek-tuwek lek kon kalah karo awakmu ora sudi le. Monggo. Loh, piye to? Iya to. Kok dikira aku iki guyon opo piye? Jenglingane bapak le. Wah, Bapak pocong ya. Wong jengleng. Kusik. Enten ana gendake. Wis ero. Ayo. Ayo, aku les jenggleng ini. Rumangsane apa dikira aku wong ecek-ecek apa piye iki? Khusus Pak Eko tak golekne iki lho jengleng iki. Khusus Eko iki lho. Khusus Eko. Jengleng. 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 Ki ketara lek jakete lek tumbas ning ngene. Haul. Wis to ben iki, saeneke. Saeneke. Wong tuwek iki saeneke doyan. Oh iya. Astagfirullah. Sik, Mas. Nang. Napa, Mas? Dalang gitu. Nggih. 45 juta. Lah iya no. Katok 35.000-an. Iki nggih olahraga badminton kok le. Iki kathok badminton kok le. Keduran ora. Wong iki koyo kula street lho, apik. Ngene lho, Lho, kok larang. Gelan apa? Dalang kok masalah. Lah Oh, kok ngisi di sini. Lah kuwi pasaran sapi lho nek tuku. Ngono, ayo. Aku jengleng yo. Pon derek panjenengan nek kersa. Sing penak, Pur. Eh, Ladenono bapak ya, Nduk. Oh, alah. Wong ya ambeyen murung mari ngono ndak. Kok ladenono bapak. Ayo. Lah ret curet. Juluk aku kuwi Mas. Ayo. Tak curet. Delok kadikdayanmu. Bapak. Asu yo guyu. Tak omongi. Rene, anu di Mas. Ngapa? Nduk tak omongi. Ngapa, Mas? Bapak gendeng. Lah malah dikut. Arepe genjreng ora yo ngono to, Mas. Sik dililing, dicekel. Siap. Mosok langsung dilang ngono piye? Jenggreng wong leyak. Kompuri, Pur. Kompuri, Pur. Penak kompuri yo. Rada maju rono, Nduk. Mboten. Lho, rada maju. Mboten kula wedi. Lah nyapa? Kula wedi. Dek wedi ora tak aku senggol wedi. Nduk, rada maju, Nduk. Mau kilo. Wedan kok asu. Iwang rene. Sabar. Aku iki dalange kok digilok-gilokne lho. Sabar. Lho, sampean iki ngono. Sik to, Mas. Sing bayari ya Pak Eko lho. Nah. Lah kok sing Sitoke wedi, sitoke gila. Rumah samu ki, ya setidaknya ki sak wedi-wedimu sak gila-gilamu iki adep ono. Nah, ngono lho. Ngono lho, setidaknya tak asine iki yo gilani tenanan. Memperankan. Rumah saku. Oke, Memperankan. ora oleh ngono kuwi. Kene maju wong loro. Kamu apa aku? Wong loro. Sut ae. Sut ae no yo. Oh ya sik sut berang. Sing yo. Gagah. Puri. Pure. Lah Iwang aku ndak tatak karo Iwang. Rasa aku. Ayo. Madhep pore ini lho. Woi nyamang ora iku to, Bro. Lah jenengan ngelileng ae lho, Pak. Kowe demen ora tak liling. Aku liling. Kowe iki gila nih lho. Mas aku kok. Pak Sre. Kembang. Wah, aku kemarin ndak gak
Sesuk tak ganti street. Lah kok ganti street aku rumah saku iso nginjang. Tahu Ngene tak kaya ndak gini tatak. tahu tak gini street ngene mah puput yang prowengkil kayak susu kirek. Ayo malah Siji ngelokke wedi, siji gila, siji susu kirek. Pokoke iki ning gone Pak Hari ora kajet. Sik, khusus Pak Eko aku tak sing anu. Kene. Wis to tak benakne nek aku mesti iso. Ngopo to, Mas? Loh. Wah, iki ndak kuwi. Ora apik. Apik we. Iso dhewek we. Iso lho. Iso. Iso lho. Aku ngendang biyen panjen dadi yoga aku biyen. Iki tiba ya iso kok. Aku biyen dadi yoga suwi, Mas. Ya aku percaya ya. Dadi yoga. Tangki nungki. Wong tuwek kon nyawang bokong iku rumah saku. Loh, Apa rumah samu ngene ndak demen aku? kula sik dijak omongan Mas Kluthuk. Kok ya rumah saku wis ndak saking jeleng. Merendahkan martabat. Ini sugan, bener iki. Kita serius iki. Sekali. Langsung jeleng. Langsung bareng jeleng. Langsung bareng. Tiba haus kamu. Oleh darah muda kok ora harus. Wes bisa nih. Ngono kuwi. Pindol. Dajal pindol lek pengen asam uratmu kumat. Ndak kuat. Aduh, aku malah ndak kajen Mas, aku sewengi iki aku Mas. Lho Kak. Sing penting lak lunas. Kok kuwesel menggeh-menggeh Mas. Makane. Berarti genjang iki ya kesel ya Mas. Kesel. Kok enak dadi dalang. Mulai nggo sajen. Sajen apa ora ada apa-apa ya. Sumpah iki serius aku kesel tenan aku. Oke. Aku selama mayang nggih Bapak-bapak. Jegleng sinden nggih sik niki. Kesel lah. Oh. Nah. Makane enak niki lho. Wis. Rasane wisan. Wong tuwek ngono kuwi paling pol ya pisan. Tau loro keturun. Ayo. Ayo. Cepitan. Banyol ndak kok guyu gitu. Kaci. Aku iki banyol. Kesel. Banyol iki aja terus-terusan. Oh, Mangga. Pacitan. Lambe tak diajen. Oh, aku sesuk ndak diajen karo anak buahku. Aduh. Nah, ngene lak kompak. Ngono kuwi ndak tak blet terus ngumpul dhuwur ben ada gerakan surprise ndak Cuwendek ngono. Wong lek kesel lek bodoh. Aku ngerti lek kowe iki bodoh kesel. kowe iki ra Kebanteren. Oh. Yo. Panas. ngono kuwi semayan. Semayan ngono lho. Wis mau sore iki privat mbok culek. Saiki ndok mbok degul. Ayo. Bro. Panas. Oh, tak jene
janji sabar Wah ora kesusu sawah Tegal Jembar-jembar ikut pandang bulaku. Iya, iya. Iya, iya. Nadyan wadon sarya Mangan sarane Sika. Zaman berjuang Jarene wis keturutan. sing dikejar biyen nate janji saiki apa lali Syukur bisa gunung desa dadi raja ora ilang padha Terima kasih matur nuwun Puriran nama Ardia Diwang. Sekarang anu Mas, Mary ama Ririn. Oke. Nulat do lagu tumrape wong tanah Jawi. Sing aku iki jenenge Sinom Parijata Slorok. Iya. Iki lak modele digawe bukses to. Iya. Nulado lagu utama. Ya. Sino ya enek. Jino? Sino enek. Iya. Nulado lagu utama. Oh iya. Enak. Iso lho ya. Wah, dhewe kok. Tembangnya aku pengen sing rodok sigrak, Mas. Oh, Mas. Loh, iki mau sigrak saiki sigrak. Janda baru. Oke. Yo, Oh. sampean apik banget nembang iki. Oke. Tak gandengi karo warang kono. Siap. Tepung ke dhisikno. Yang kamu kesini dek, saya suka yang agak tipis kayak Saya yang Ah. tipis. Saya yang gitu. kayak Sermier. Sermier. Ya Grup Allah. mobil. Itu Sermier. Ayo. Oke, siap ya dek ya. Coba. Ya, piye sik dicobakno. Aku pengen jajal dhisikno. Kene Dek Ririn, Dek Ririn. Salam. Sama Om ya. Ya, Om. Coba. Deg-degan dik. Mas, anu larasmu rodok kleru Mas. Sing laras, sing kleru. Sing dulu larasi contong. Deg-degan dik. Dek. Ayo coba sampean. Yang
penyanyi saya yang berekspresi sampean. Obah, ngono lho. Deg-degan Aku Deg-degan dek ini gerakan wanita yang mau nelek ini. Lunyu, Mas. Iya, iya. Yo balik neh lah, no. Oke. Coba. Oke, nggih, jadwal baru nggih. Oke. Ah. Siap, Ya. kanca-kanca, among rasa kalian Nuku Sumardani. Sumardani. Yuk, sikat. Mas. Gus. Deg-degan Rene kalem kene lho. ngono kuwi kudune ya, Mas. Tonton ndang kutung ceng dang deng cet dang deng cet dang duduk gentak cet ngono lho, Pak. Oh iya. Coba. Ayo Mer, ayo. Oh, ya. Ayo Mas. Oh. Deg-degan Dadeng cet. Gedung dun. Ya sing kuwi ya. Deg-degan Pakai ngono. Ah. Batune nggone ndi saiki? kuwi kok iso Pak gadul. Iso gadul. Nek batune iki anyar iki wis penak. Lho. Iso gadul. Ayo. Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora ono aku ra ngekewa apa bener siramu wis pepisahan Ayo Mer, ganti awakmu Mer. Tratapan Mas karo Mas Duduk. Piye? Aku ngene. Iki nembang kok sing gedhe ganti aku. Ya aku ndak oleh nang ngene. Oleh. Ah. Oh, ketoke dulure Budi Bintang lho. Nyamuk alas lah kan. Yo. Teratapan Mas. Ya. Nenone. Ayo. Teratapan jantungku. Deg-degan ada kedekan deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku kabare ora ngono aku ra ngekewa apa bener sliramu wis pepisahan Teratapan Mas. kendangi sok blo. Yo. Hey. Ya. Cintaku sekonyol-konyol kodeng karo kowe Mia, Ranger. Lantar bukan cara susah rasih korban dilayan yen rapat dong Setino. cintaku sekonyol-konyol kodeng
ayo tancah. Iki mau wakeh pamundhut, Mas. Nggih, Bos. Dipun wasta Mas, Ya, kersanipun remen wah. kalipun. Senasa mangke dipun pinangkani wonten season 2. Anu Kusumaning Wijaya. Oh. Kus lagu apa di sini? Kok Kusuma Wijaya? Kusuma Wijaya. Mboten Oh, damel iya. ning, Pak. Ya iya, Ini. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Ya. Ini dong, coba tuh. Nggih, Bisa ya, Dik? bisa. Iki sembarang iso kok. Lagu rung diciptakne iki nyanyi ya iki. Lho iki ning jero weteng wis karaoke ya. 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 Nadane pas ya. Sampun, sampun. Pun. Kopior. Jajar sepiro Mas? Aku kok samar aku. Ya.